Bismillahirrahmanirrahim. Salasul munjiatin, salasul utawi perkara telu munjiatin kang bisa selametake. Khosyatullahi swijine wedi marang Gusti Allah fi sirri ing dalem tingkah rahasia wal alaniyati lan tingkah terang-terangan. Wal adlu lan nomorone adil fir ridho ing dalam ridho wal ghadabi lan sengit. Wal qasdu lan nomorone nejo fil fakri ing dalam fakir wal ghina lan suki. Bapak Ibu ingkang kula hormati, wonten 3 perkawis sing bisa selamatake kula panjenengan. Napa 3 perkawis niku? Sepindah khosyatullahi wedi marang Gusti Allah. Kula yakin boten pejabat, boten pedagang, boten tiang tani, boten tiang penggawe utawi pekerja, nek wedi karo Gusti Allah, kula yakin uripe padha slamet, padha tenang. Mergone napa? Wedi nglakoni dosa. Ketika kemudian seorang pejabat yang diberi amanah oleh Allah dan diberi amanah oleh rakyat untuk menjadi DPR atau menteri atau gubernur atau bupati, kok keimanannya ditinggal ning laci, keimanannya tidak dibawa setiap bekerja setiap hari, maka saya yakin kalau orang itu sudah tidak takut dengan Allah, di mana ada teles-teles niku nggih ana duit mlaku dhewe lah. Gampang dicaplok, gampang do korupsi, gitu kan? Orang yang tidak takut dengan Allah akan mudah tergelincir dengan perbuatan melakukan dosa. Nopo maneh masalah duit. Boten polisi, boten rakyat, boten pemerintah sami mawon. Selagi wong niku kok sehari-hari tidak membawa iman, tidak takut dengan Allah, tidak takut dengan pengawasannya para malaikat, saya yakin rawan kecelakaan, rawan berbuat dosa. Tapi ketika kemudian kita tahu bahwa setiap hari kita itu dijaga oleh malaikat Raqib dan Atid. Siang dijaga malaikat 10, malam dijaga malaikat 20. Itu didelok kiwatane jenengan. Ningali boten, Pak? Ya boten ningali wong niku malaikat. Tapi yakin bahwa malaikat Raqib Atid niku nyukli kula panjenengan, men-CCTV kula panjenengan 24 jam. Nek ati kula pun yakin bahwa kita dalam pengawasan Allah, itu namanya iman. Tapi nek mosok bodoh alah, mosok bodoh. Aduh so siksa kan mburi keri. Wong sing urip kok urung mati kaya. Lah niku jenenge mun menganggap remeh tentang pengawasan Allah dan sudah meninggalkan keimanan. Nek menteri DPR, MPR, pemerintah niku kathah peluang-peluang korupsi niku wonten lumrahe. Tapi nek pegawai apa saja sih Pak, gampil tuh. Tukang nabi mawon gampang korupsi. Korupsi ini carane pripun? Yang tadi bose lunga boleh leha,
ya. Korupsi waktu. Bukan bosnya dulu toko aku semuanya dilabur-labur ning awak dikir langsung sumpliku kurang karuan. Apa bayarnya tekonya ini bayarannya alhamdulillah bos. Alhamdulillah nek bos suruh kakak-kakak mereka rokok-rokokan seorang rampung-rampungnya bergawe. Niku kan padha korupsi. Korupsi waktu. Bapak dagang nang korupsi gampil. Carane pripun? Nolongi timbangan. Nek nuku balunge di cukup ben katon akeh. Jadi kan antara sekilo niku kan tekane sekilo rong on utawa telung on mergone balunge di cukup. Tapi nek ngedoli dhewe balunge di toko nang iso timbangane. Jadi antara sekilo niku paling ya 8 on. Nah niku termasuk korupsi ya, belum mau ngertos nak, jeneng ngertos, belum harus tak selidiki apa bu, selidiki timbang-timbangan ini kita berubah lah ini kan jeneng apa bu, yo dagangan itu keliling, ini kan terjadi lagi, enggak yo oke, kalau orang terjadi itu badannya rakeh, ini kan kita termasuk korupsi, jadi korupsi ini pun buatan korupsi, pejabat kok rakyat pegawai pekerja ini kok banyak peluang korupsi ini. Dagangan dhuwur digawe api-api manis-manis. Baru dipilo ditumpake sebelahnya nang tengah bosok sepet urut-urut kecup urut-urut itu termasuk korupsi ngapusi ngakali. Itu nggih. Ya karena apa? La khosyatullah, tidak takut dengan Allah. Lah nek dilabusi Allah, ya ora bakalan nglakoni curang, nglakoni dosa. Aku biar ono sing ngawasi, ono sing nyapeti. Boleh panganane ora halal, makanane ora halal. Nek makanane haram melasno anak-anakku, mosok anak-anakku tak padane barang sing haram. Padahal barang haram niku dimakan niku harus ditebus. Oke, harus ditebus. Apa nebusnya? Diobong dhisik. Cara kotoran-kotoran ngono di laundry dhisik. Tapi nek trompet kan diobong dhisik, baru nek busane pun ical, lah baru diunggahke ning swarga. Kan kaya pakaian kotor mengatur aku. Mosok berkat di sawah pakaian kotor langsung dilempit ke lemari kan boten. Kudune dikumbah sik, dilondri sik, disetrika, dipengharum, dilempit baru dilebake lemari. Pagone apa? Al-jannatu thahirun. Surga itu suci. Jadi naik surga suci berarti tempatnya orang-orang yang suci. Ada waktu. Niku insya Allah selamat. Tiang-tiang saya dibedil, dihukum mati, tiang-tiang saya dipenjara, tiang-tiang saya demo karo rakyat-rakyat. Niku karena pasti ada indikasi korupsi. Nenten Indonesia niku sing didormati niku biasanya sing kasusnya narkoba, tingkat pengedar, tingkat pemakai niku bae sing di atas 3 kilo. Tapi nek korupsi, koruptor belum berani mengeksekusi mati kecuali teng Korea. Teng Korea boten cuma di didor, di Pak Meboyo. Kaya jeneng YouTube sih nggih, ada gede jebulane cemplungno ning tempat buaya. Jadi mati dibedil-bedil di pangan dulu. Niku sing harus pindah. Kula panjenengan arep slamet nek setunggal wedi kali Gusti Allah. Fi sirri wal alaniyah, di dalam rahasia tidak tahu orang maupun di dalam tempat umum. Aku aman iki orang semero kaya lolos. Aman iki orang semero. Sementara ibu paling pinten 6 di rumah DKI Nurmani kira-kira sama jadi miliaran. Wah,
ana sumber kaya iki jenenge spesiali ing dalem rahasia dianggap boten wonten sing ningali padahal malaikat Gusti Allah nyuplih 24 jam. Ngoten lho. Wal adlu fir ridha wal ghadha. Sing nomor kalih adil. Ridho nrimo ing dalem perkara sing boten disenengi. Dadi ngaten Pak Bu, menungso niku takdir wonten kalih. Takdir seneng kalih boten. Bu seneng niku diparingi ganteng, paringi ayu, paringi gagah, apa paringi rezekine luber, niku jenenge seneng. Sing boten seneng misal paringi boten gagah, boten ayu, paringi melarat, paringi napa lah, niku jenenge takdir sae kalih boten. Nek kula panjenengan bisa menyikapi semua takdir itu bagus, semua takdir Allah yang menentukan terbaik bagi manusia. Itu luar biasa. Jadi kalau jenengan apa metu karo Gusti Allah, ya Allah Gusti, apa Gusti Allah niku ora urus ya. Apa ora ngerti alamate kula sih ya. Wong kula wis tahajud terus, duhanan njaluk duit yo terus, salat ora ketinggal. Lho kok isih kaya iki nyoro bae uripe. Kae malah Cina sing ora tau salat blas kok malah sugih. Kadang metu bae mboten pas mumet. Nah, niku berarti durung trimo atas pawehe takdire Gusti Allah. Nah, nek wong sing trimo, ya Allah Gusti, mungkin inilah terbaik bagi saya mengalami kepelakaratan. Mungkin kalau saya sugih, saya akan menjadi koruptor, saya mungkin akan menjadi orang yang dibenci oleh masyarakat, arep mlebu neraka. Alhamdulillah yang ora tau ngadepi duit akeh. Akhirnya ora iso korupsi. Nolong sandal didol tetak sekonakan di kantong wong. Dan niku berarti Gusti Allah niku melas karo jenengan. Jadi kabeh niku husnudzon karo Gusti Allah. Pokoke Gusti Allah niku seneng kalian kula panjenengan. Walaupun kula panjenengan keadaane cara menungso niku isih kurang-kurang, isih mumet, tapi monggo Gusti Allah niki lah yang terbaik. Pakai contoh misal Pak Dodo niku diparingi subuh. Kadang niku ora bakal mampir ning majelis kadang lho niku. Nggih Pak Dodo nggih. Kadang niku lali kali salat. Sampai priye aku salat priye. Isih waya salat isih nang perjalanan isih bisnis karo wong ndolo-ndolo. Tak ditinggal, bisa bisnis kalau orang Jepang bahasane Jepang, bahasane untuk Inggris pinter. Nah, niku berarti Pak Dodo digawe wong biasa niku men eling karo Gusti Allah terus, men seneng ring majelis, seneng ngaji, niku berarti Gusti Allah nyelametake Pak Dodo. Ngoten lho. Aja malah metu Gusti Allah, saya mati Gusti Allah. Seorang belas atau yang orang pokok itu bawangan yang sulit badan ngomongnya bisa buat mangkul baik. Ngomong ibadah orang yang gak dunia tapi boleh akhirat. Terus yang nomor 3, wal qasdu fil fakri wal ghina. Kula panjenengan nrimo diparingi sugih atau diparingi fakir. Sing penting intine syukur kali Gusti Allah. Terima kasih kali Gusti Allah. Misal jenengan derek diparingi iso tuku mobil, kok iso tuku limu PCX, alhamdulillah tanda-tandane kula paling duwene Grand karo Supra. Sing gadah Supra alhamdulillah, ngono aku kok ya ono sing duwe Pit. Sing duwe pit nggih alhamdulillah, tenggone aku kok paling laku tok tuku pit bae boten saged. Lah sing laku alhamdulillah, tenggoku kok tekor, kok sikile popok tapi ora iso laku blusan-blusan kaya kae. Lah sing blusan-blusan kae alhamdulillah, tenggoku waras kok ora iso tangi stroke. Lah stroke alhamdulillah, tenggoku kae wis kuman mati ora urip.
Ora. Sing koma alhamdulillah tanggo bukae terus ora nang donya. Nek wis kaya kowe wis tenang aku anteng ora merene karo kancane karo tanggane. Alhamdulillah bisa diparingi mripat, lisan, bisa ngomong, bisa gerak, bisa mlaku, sedaya gratis. Nggih mboten? Wis pokoke disyukuri mawon insyaallah urip tenang, insyaallah tenang-tenang. Wis pokoke nyambut gawe nggih nyambut gawe kangge sangu ibadah, kangge sangu mangan gawe sangu ibadah wis tenang wae tahlilan-tahlilan, jamaah-jamaah, ngaji-ngaji. Tahlilan apa yasinan-yasinan, kumpulan-kumpulan wis bermasyarakat kaya apa anane lah. Iku pun insyaallah mun termasuk wong sing bejo donya lan akhirat. Wallahu muwaffiq ila aqwamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.